Mbak Niken nggih? Ya, oh Niken nggih, Mbak Niken, monggo. Ayo coba dados. Tepuk tangannya mana untuk Niken Salindri? Luar biasa. Luar biasa. Kayak kalah kan Mas? Bet ngaplak Mas. Halo Mbak Nike. Ya. Halo Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Selamat tetepungan kelan warga agung ning desa Tunjung Harjo. Alhamdulillah kula kepanggih kalian panjenengan. Ngapunten derek tepang panjenengan paring asma sinten nggih? Takok Mas gawe. Anu urung kenal to, Ki piye to maksudnya? Kene takon kono kon takon kene. Urung tepung. Kula niku pengen tepangan kalian jenengan piyambak lho. Langsung ngoten lho, Pak. Langsung to, salaman ora iso. Saliman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok kaya bodo? Kaya bodo. Namine sinten, Pak? Hadi Purwito. Hadi Purwito, nggih ngaturaken. Injil derek tepang nggih, Pak, derek ajar. Kula niken Salindri saking Kediri. Inggih ngapunten mengke lek bilih enten salah selupute selalah-selalahe mengke ngapunten sakata-kata-katahe nggih, Pak. Iya, nek ngapurane cara kene iki ora mung ngapura tok kok, Mbah. Lah pripun? Nek cara kene upama kleru ku ora mung cukup ngapura lha. Ora cukup ngapura. Lah terus kudu pripun? Ya karo ana pancen ana dendane lan syarate ninggali, Mas. Ninggali. Iya. Waduh. Awor dalang iki kaya awor Bang Mekar malah. Kok kleru ninggali. Mas Gadeng. Dawuh. Heeh, Mbak Niken. Nggih. Luar biasa pada malam. Ini loh Mas. Iki bintang tamune cacah ana 3. Mas Gadeng. Sing genah bintang tamune nggih Mbak Niken kali Mbak Elisa. Niki binatang tamu. Lah sampean ki lho liyane do maca ayu-ayu ya gone ganteng-ganteng sampean pupuran putih dhewe nyapa? Justru aku ki wonge sing ora sombong, Nduk, Cahayu. Nggih nyapa? Aku mau ngetokne ketampanan wajahku yang asli. Lah emang sampean ki lek ora maca ngene sampean tampan. Wah, aku nek ora maca ngene iki luweh gilani. Lah iya ngono kok. Tak kira nak luwih bagus. Mboten nek. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Degareng. Mugi-mugi sedayanipun Bapak Dalang, Bapak Degareng kagem sedaya warga sing enten teng Tunjung Harjo. Tunjung Harjo Blora. Kok Blora? Grobogan. Grobogan. Tunjung Harjo Tegawanu Grobogan. Lah lek nyalang aku Blora to. Digawe adoh. Ben ora telat. Oh ngono. Ning nyatane disiplin ora telat.
Tepat waktu. Tepat waktu Mbak Elisa, Mbak Niken profesional hebat Aku luar ki biasa. malah wis mari ket mau sore. Loh. Ning kono ki dijak foto karo ibu-ibu peladen dan ibu-ibu lurah dan lain-lain. Makanya ki mau rene kan rada telat to, Pak De. Ana wong edan lewat. Lah kok iso Amanan. ngelone wong edan ki lho. Lah iki sebagai apa coba? Lah iki sing gunane Yoga, nek yoga kok sarungan. Nek dalang kok badikan. Lho. Iki apa bandare oglok iki apa ya? Sik. Sok. Lho iki. Ana lho. Sarunge wek ya ngepir. Komplit men ya. Ya. Mas Gareng. Nonton. Nah, iki yo kinarya pambuka. Nah, Nggih. biasane Mbak Niken Salindri, Mas. Kira-kira sing biasa lelagon sing diaturake apa, Mas? Ayo Wis iki to. kunjuk Monggo. karo masyarakat Desa Tunjungarjo. Nut napa ingkang Pak ngersake napa? kula napa-napa saged to, Pak. Nuansane sing kanggo gamelan dhisik, Mak. Mboten. Nggih. Nek kira-kira sing nuwun sewu sing kira-kira kesenengane mesti apik, Mas Gareng. Sae. Lah yo Nggih. kesenengane. Ayo kinarya pambuka dhisik kesenengane. Diaturake. Pinten Ning nganggo bawa sik Mbak Niken. Sekedap bakul jeruk ya munggah panggung barang iki. Komplit teng mriki, Pak. Iki ora bakul jeruk, Aduh itu ta. bakul buah. Oh iya oh Ora iya. jeruk tok, gedang bareng. Pisang, nggih lah jan kaya kan pisang barang iki. Makasih. Oh, iya, Mas. Aku mau nyebut sampean binatang tamu malah dicepai pisan. Oh iya ngono. Nggih. Nggih, niki diaturake bawa. Bawa. Agem masyarakat mriki ben ayem, Bener cayu. ben atine ayem. Mangga. Kunjuk panjenenganipun Songsong Agung, Pak Lurah, Pak Perangkat Desa, Bapak BPD, lembaga-lembaga desa, tokoh masyarakat, uga semua lapisan masyarakat ana ing Desa Tunjungarjo, Pak. Nggih, ngaturaken sugeng dalu selamat malam buat Bapak Ali. Ya. Kalian Bu Ali. Ya. Pak Ali wau sing pundi nggih? Wo. Kono sesene dhewe diatur munggah iki, Mbak Nike. Tasik Joko. Mosok to? Joko. Lho Joko Kondo. Joko Ali. Joko Ali. Oh jenenge Pak Joko Ali. Tak kira lese Joko. Ora. Dudu. Bapak Ali Ya, Murtado. Pak Ali Nganggo Murtado. Joko. Joko ki maksude ki muda. Muda ki anggone nyambut gawe ki sing mempeng-mempengi. Ibarat Melayu ki iso banter Iya. menghantarkan masyarakat lebih kepada kemakmuran. Lah bener. Nah. Cocok karo apa jenenge asmane to? Bapak iya. Joko Ali. Ali. Ora nganggo Joko. Orang yang Tiang iki anu sopan, ganteng, gagah perkosa. dudu perkosa. Gagah perkoso. perkoso. Padha wae. Beda. Nyapa? Kuwi sak tembung O karo A beda, Nduk. Lah nyapa? Perkoso kuwi gagah pidoksa sembodo kuwi jenenge perkoso. Lah, sing ngerti iki. Lah ngopo kok ditakone kono ki? Lah pelakune iki pelakune. Lah iya ngono. Sing ngerti iki ngono. Ngene kok jeneng wong bintang tamu Niken kok sing syutingan kok tepak wirawiri. Ya, jenenge masyarakat sing arep nyugata kanca-kanca Pak Adi. Nggih. Nduk Cahayu tembange apa Cahayu? Mangga nembang sik Cahayu. Ya, pakurina mawon. Pangkur. Yo diaturake. Sik Dek, mesake ayo kita. Monggo, nggih. Nah. Bar niki napa malih, Pak? Kula ewangi napa pripun? Nggih, monggo. Apa? Iya, Nduk. Masya Allah. Nah, Pak De. Wis Mas Gareng. kene. Lah kopine ndi sereten no? Ya wis. Ngendi? Es teh barang ya. Ini tak gawane rono. Kowe lereno gulamu wis 6,50. Iki wong kok engkel-engkel. Nah ngono. Wah, nek sing njaluk Niken langsung culke. Lho kok melok?
Ya wis. Rumangsaku. Sik. Kowe engko arep bali rene apa ora? Lelempere. Nah, diperjelas. Iya, jan geleling. Geleling tenan kok. Jan karya lecek iki. Sapa, Mas? Karya lecek, Pak. Wah. Mangga bawa sik. Saya rasa Mas Gareng. Non dawa Pak Di. Wah, nek disawang ngono wis ora memper karo Duk rikala cilikane ya, Mas. Wong nggih. Nyawang cilikane ngono. Wah, Cilikane iki lemu, rodok lemu ngoten. Gek nek gelungan ngono ki nganti kaya sak tampah ngoten nika. nyeprok Nggih. ngece. Ndek cilikane. cilikane. Gek nganu cilikane inal-inul karo udane roh, Mas. Kok karo udo to, Pak? Cilikanmu, kowe wis ra kelingan, Nduk, cilikanmu kok. Masa sampean kok kelingan. Yo lah sing ngomong aku lho, Nduk. Oh iya, sampean sing ngedusi aku kae ya. Lah iya. Besok sampean ganti tak dusi wis. Oh, Piye ta? Aku kurang Mas Gareng. tresno piye ta? aku tak adus dhewe wis, iso. Non. Jare Mas Kuyuh sing nyewoki sampean mosok kesekar sikil. Cilikane, Pak. Nggih, kula riyen nate didusi barang ya to, Pak De. Dilep-lepne ning jeding. Cilikamu. Nggih, cilikane kula. Kok lemu Bareng gulungane. Lah iya, bimben ki nek pipise sing nyawiki aku. Barang kuwi. Nggih, barang gede sombong, pipis cawek dhewe. Maksude lho. Lah iya cawek dhewe. Ki cawek dhewe wong wis mandiri kok. Lah mula kuwi. Lah sampean cawiki lho ya Ora Ora masuk. kelingan to, Mas. Suwe no malan Oh, kok. sing mari suwe. Nah, iki sing nganu ya, Mas, ya pancen lagi spiral iki pancen luar biasa. Viral. Spiral ki apa to jane? Ayo viral iki mau. Tamang Nduk. Nek ngomongan karo dalang iki alon-alon. Hah, Dalang tuwek yo ngene iki. anu rada angel ngono ya. Wong viral kok iso spiral iki. Ora krunguku ki kalau kayak penyanyi spiral ngono kuwi lho. Spiral ki alat kontrasepsi. Apa wi kontrasepsi? Ben gak meteng iki, Nduk. Alat KB. Alat KB sing piye bentuke? Masyaallah. Ngene lho, alat KB iki ana neko-nekoan jenenge alat kontrasepsi untuk mengatur jarak kelahiran. Nah, jadi supaya ini menjadi keluarga bahagia sejahtera sing diarani KB keluarga bercelana. Bercelana. Gak katokan. Katokan gak bercelana ya berarti KB iki apa katokan. to, Pak Adi? Pria keluarga bercelana to. Ora keluarga berencana. Arep direncana nek ora bercelana ya tetep meteng, Pak. Kalah karo celanane kuwi, Mas. Mula kuwi. Terus no bawane sik kuwi aja ngrembug KB lho. Kuwi urusane dalange iki. Dadalange sik sing ngomong. Kuwi ndek ben tukang penyuluhan KB kok, Nduk. Ora mung kabine menungso, Mas. Ya. Mas Gareng, ora salah. Diatonis dan pentatonis terkuasai semua. Hebat. Multi talenta. Masih muda multi talenta. Multi talenta. Tak kira ngemut talenta apa-apa. Multi. Oh, multi. Jarno dalange wis tuwa ki pikirane rada-rada ngeres ngono lho ya. Tenanan, Nduk. Nyawang kowe kudu mulih mau kok jare kon, Nduk. Sing nang omah kudu diapotas jare mau kok. Ben bawa sik aja diganggu to. Nah, iki nek kadung kempropot bocah iki tak ciak tenane Mas. Lho. Ora masuk iki. Iki saumurane anake dhewe. Oh, lah celutak dalang iki. Iki seumurane anake dhewe, enggak boleh. Oh, ya. Yo. Ngante
faktor keberuntungane pancen yo duwe tenan Mas. Mungkin suara di luar itu juga banyak yang baik. Mas Gareng. Iya, pasuryane cantik, bocahe ramah, grapya. Banyak penggemar. Yo bejone iki yo ngene iki. Masuk aku itu ramah. Ramah ya ramah toh, ramah terhadap sesama. Makasih. Mas Amma. Ya. Tir corbar. Kayak Mas Gareng kaya nggonmu nek andan ngono ki Mas. Ya Sali ya, sonmu pangan rayap ya. Aduh. Anu kabele Mas, kabele. Kabele. Halo. Wes. Mergo kae penonton. Heeh. Kanan kiri ya. Jadi kabele goyang. Sumanding sehmu Ya. Luar biasa, spektakuler tenan iki Mas Gareng. Kedua bintang ini tampil malam hari ini. Iya. Kita sing siji bintang pentas, siji bintang kejora. Loh, aku kan bintang kecil. Oh, iya. Kan aku masih kecil. Masih kecil lah ya Ndak ya? Belum 17 tahun. Oh, belum 17 tahun berarti Belum. masih bintang kecil, Pak. Saya bintang kecil. Kalau struktur- Mbak Elisa kan bintang sudah Aku besar. bintang 18 plus. Kan di 17 ke bawah. 17 ke bawah. Aku bintang 18 plus. Nah, saya bintang manula. Tur Mas Gareng. Den. Ya kayak nek Mbak Niken kan saya bintang kecil. Ya. Saya pantes di gudang kok Mas. Di gudang Oh. piye Apa Pak namanya? Hadiar ngudang apa piye? Pak Ali ngudang ya iso. Piye nek Mas ngudang Gareng. piye ngudang denok Niken? Kenting di pangku ngono to Mas. Nah, ini di gudang saya Nah, pantes. Kalau bintang pangkunan. kecil kok. Ya dipangku ki nek isih cilik isih semene kok Loh. dipangku ki. Aku ki isih cilik lho. Maksudnya cilik ki nek isih cilik sih dikit pangku Ya dikit. biyen cilikanku sampean gelem aku saiki ra gelem. Terus dipangku iki. Heeh. Pak Hadi golek gawean ae. Lah umpama di pangku rak ya gelem. Gelem. Aku saya bintang kecil kok. Beda karo Mbak Elisa. Iya. Tapi karo di kudang. Ya, anak kita dewe Kintang. nak kintung anak cantik dewe so nek gede pinter dewe kok orang ndang mudun Yes. Iya. Keplites tes. Iya. Cek pantes di gudang pernah Mas? kowe tangi onduk Nyapa? apa kowe ora krungu Nyapa? Betos. suara macis Oke. Kayak masa metu sih. Cisi apa? iki wis Nah, iki Dek, aja sampai tahu iki wis. Tuh, masalahnya aku gak kerasa apa-apa lho. Ora krasa ya. Loh, aku ki malah kerasane ki kaya gringging ngono. Masa Oh, berarti sing krasa kono. anu wi, asam urate sampean kolesterole wi munggah wi. Biar. sehat oh cis ki ora saru di motivasi kanca-kanca ki nek ketemu salam cis Salam cis. sene kuwi cintai ini kuwi indahnya es itu sebuah budaya kita Oh. Cis. Duh, cis kan ngene, cis. Peace, damai, beda. Ning kene cis, CIS ngono. Oh, cis. Cis.
rombongan cis iki ya. Iya. Apa-apa lah ya manut dalange kok ya. Angger dicis kok do heboh era karo-karoan. Mas Gereng. No, Pak E. Spesifikasine antarane Mbak Niken karo Mbak Elisa ki apa, Mas? Ya begini, Pak. Larisnya mungkin Menawi nek kalau jam terbang laris Pak semuanya sama. ayune padha. Sama, kepinterane semuanya sama. Jenengan piye? Bedane nggo ndi? Kalau Mbak Niken menika asli saking Kediri tegese saka Trah Jawa. Nah, bedane nek karo Mbak Elisa itu piyayine bukan asli dari Jawa. Ya. Niku Pak, spesifikasi bedane di situ. Oh, Mbak Elisa dari luar Jawa. Iya Nah, dong, dari mana? bener aku sekon jaban rangkah jobo TGC ning luar, rangkah TGC daerah, jadi luar daerah. Bapakku seko toli-toli. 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 Iya, toli-toli itu mana? Toli-toli. Alah pokoknya ngono. Beda. Toli-toli. Nah, nek toli-toli itu lain karo toli-toli. Ya kan itu kan toli-toli itu kan bahasa apa? Kalau logat Jawanya kan toli-toli. Oh, cara tapi kene. kalau Oh, cara kene toli. toli-toli. Oh, Bisanya nyebut itu toli-toli. Oh, Kalau gitu. toli-toli itu kayak sulit gitu loh. Oh, Iya. bisane toli-toli. ora sate kok ngendi alamate engko tak tudoi. Nyapa tuh sampean ki aku pengen roh dhewe kok. Urung tau ngerti. Ibunya dari Lambelu. Piye? Kok ndi Masmu? Ya jare pengen ngerti ya kono, tak elekke ta mau. Ora aku rada gudeg kok, Mas. Pripun ta? Sing cedhak kowe. Pripun ta? Kok bela-belu ngono bener krungu. bapaknya saking toli-toli. Bapak Ibuke toli-toli. teko cangkemmu. Oh, iku cara kene gitu. Nek Lambelu. lah ya lambelu ki cangkemmu. Kok Bener. ora trimo sean cocotmu. Aduh, modar. Mbak Elisa Dewi lho sing ngomong de. Udung aku. Sulawesi ki apa enek tenan to kuwi jenenge wilayah to? Enek. Onten Lambelu, menawi ajeng wonten Lambelu, panjenengan menawi dugi Palu, minggah Bon Kopi, mudhun Toboli. Iya, Ren. Munggah Don Kopi. Terus mudhun nyetan, aduh, tekan merowali nggon Lambelu kuwi mau. Omong lambelu ki lek bahasa Jawane kene cangkemmu ngono lho. Lambelu itu kalau bahasa Indonesia itu mulutmu. Kalau bahasa Jawanya apa ndak mau? Cangkemmu. Loh malah entuk sakjane entuk cangkem ping 4 lho Pak aku isan kene iki. Lah aku kan ngrenane to, Dek. Ora ngono, negara tawa cara tawa tata. Negara mawa cara. Kowe dhewe negara mawa tata rata-rata. Kuwi dhewe-dhewe. Nek cara kono jenenge panggenan, dudu konco cangkem. Dadi negara tawa cara tata nara negara. Ana cara kadata sawala padha jayanya. Gitu, dadi beda-beda. Desa mawa cara, Nah, negara mawa tata. Kalau sekarang dosi milih mana, Mbak? Mi sili. Dosi milih sama. Ini kan do Do. mi Dosi. do Do. Mi. Si. Li. Li. Do. Dosi milih. Aduh ngiler. do Do. mi Si. Domisili mana? Mbak Elisa sekarang. Saiki ning Ngayogyakarta. Ayo Jakarta. Bener. Kuliah dan S1, S2, S3, S4, pengen tunis S3 S3. Ya. S1-nya di pedalangan Pedalangan, isi. S2-nya? S2 psikologi Psikologi. dandani jiwa-jiwa. Oh, dandani jiwa-jiwa. Ya. Iki mah gendeng, Mbak. Lah Aja. iya wis tak delok. Anu Wis apa tak jenenge? terawang. Detik-detik. Detik. kuwi ora iso nambani aku. Kok iso? Lah kono S3 aku wis S6. Kok iso? Lah kalah dhuwur. SNM iki apa? S3 ki omong profesor kok tekan SNM. Paling dhuwur ki S3 ya. Iya kok iso Paling dhuwur ki SNM. S3 kok. Mula kowe ora iso nambani aku wis S6. SNM Kok ki iso? apa? S6 kuwi sinten sumerep silit sapi saged singsot. Nah, kuwi S6. Sinten semerep silit sapi sakit Sakit. sinsot apa? Nek ngono diunggah keneh
S9 wae sesuk ya. Apa? Aja ping 3, ping 3 nek S3 S9. Apa kuwi? Kok iso? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi. Piye mau Mas Gareng? Tak tambahi siji. Tak tambahi siji dadi S10. Pira piye? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi tak tambahi siji. Apa? Sudi. Ayo sa. Nggih Pak dipurui taun iki sowan wonten mriki. Desa Tunjung Harjo. Nggih wonten Desa Tunjung Harjo matur sembah nuwun Pak Ali lan sedaya para panitia ingkang sampun sengkut gumregut. Panitia. Panitia. Alah basa Jawa Iya, panitia ya. panitia. Lah iso Ponotaya. Ponotaya saged magempulaken malumpukaken masyarakat sedaya wonten lapangan mriki saged tumplek. Anu Bu, Pak Bu mangsul mawon nggih angel soalé sindene nggih. Sindene mangel iki lek dirungokne jalan gemprowet. Ya. Iki kira-kira Ono ndak lah, bangsane kira-kira. dhewe to Mas? Pripun, Pak? Bangsane dhewe apa dudu to Mas? Lho yo Bangsane kok kaya ngono. bangsane dhewe Oh, ning sih, karena Mbak Elisa itulah asli saking Sulawesi. Jadi agak maka dialeknya pun beda. kami sosolen. Nah, Iya. menawi wonten ketul-ketul atur nyuwun pangapunten ingkang Kok ketul-ketul atur to? Ketal ketule ngatur. Nggih niku lah. Ora ketul. Kamu lah ndongake iki lho carane wong versi desa ndongakno Ken. Dongane kok kene. Ono. Semoga ya sehat selalu panjang yuswanipun rezekine kathah barokah ora lokaning malah kebal. Amin. Amin. Heeh, lek Mbak Elisa mau kan doae ketal-ketul kuwi mau. Jon, pokoke didongake kabeh panjang yuswa rezekine lancar kabeh, anak putune paringi sukses sedoyo. Amin. Toyo. Sing wis tuwa-tuwa gendang munggah umroh haji. Amin. Heeh, sing krong entuk jodoh ndang entuk jodoh. Jodoh. Sing bar putus muga-muga ya ndang entuk jodone maneh, ya ta? Kon ya kan? Heeh. Ah, iki urusane cah nom nek iki. Padahal lah dongakin dulu lah. Wong aku ndongakne akeh. Apa? Lho mau wis tak dongake prolog depan wis tak dongake. Oh ya wis. Ah. Berarti wis kabeh. Niki pripun? Mas Gareng, Dawuh, Pak. Mbak Elisa, Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken mau wis ngaturake. Lagi mau separuh. Istimewane spesialis Mbak Elisa wis diaturake. Saiki ganti Mbak Niken wis diaturake ganti Mbak Elisa. Wonten pamundutan napa Mak Cangik Yulimbo? Melu ki kono Mas, aku wah klira-kliru wae. Alon-alon karo ditata. Ketok grogi Niken men. iki lagi pisan iki kok. Sing mau kuwi Iya Mbak kok grogi Niken. to ora kaya biasane lah. Sing mau Mbak Niken. Heeh. Sampun. Lah iki ganti Mbak Elisa. Nah, ditata alon. Alun. Alon-alon. Lah ning sing untuk takonmu urung disauri Mas. Ngen priye? Lah bedane apa iki perbedaan antara Mbak Elisa karo Mbak Niken mau? Loh. Jane ya wis disauri. Nah, nek aku Masa beda. duwe gejala rada anu, kupinge bindeng. Oh, gudeg nek. Kono kok sing mbok jewerke aku. Lah mau Nek kan wis jenengan disauri. perbedaane pripun Pak Adi? Jejerke coba jejerke. Coba jejer. Tak sawange kok kene. Iki baris dulu baris. Madhep rene. Nah, madhep rene. Oh iya. Oh lah Madhep Pak Dalang. Siap gerak ra iki? Ya, Nah, iki ayune padha, Mas. padha. Oke. Nah, ayune padha. Terus Larise ya padha. padha. Regane kacek sithik. Kok Wis iso saiki madhep rono. Kacek Balik. sithik. Nah, bedane nunggu niki, Mas. apa? Apa? Wis sawangan telitinan bedane nggo niki. Lah ya padha kok Iki beda. apa? ono sing Iki beda. apa sing cetok? Gelungane ya padha. Padha. Lendange ya Padha, padha. baune padha ta? Padha jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Ngisor Apa sing bangkean. beda? Tontonan. Ngisor bangkan ya padha iki. Pak. Oh, dhewe, Mas. Di aku ae. Nah, tanggap wi. Masa iya ta? Lah aku Madhep lemu rono, deh. madhep rono. Iya, gede kowe tapi kan gede sisih. Ngece. Wis sesuk tak sumpelane. Saestu papange rame-ram tenan iki wonten ing Tunjung Harjo mriki, Pak. Spektakuler tenan. Mas. Spektakuler, dua artis multi talenta hebat luar biasa. Nah, iki pancen multi talenta tenan, Mas. Tak Oke, akoni, Mas. oke multi talenta. Oh, iki diwolak-walik dicoba abang ireng, ijo kuning. Wah, iso kabeh, Mas. Ora balekke wis Iso ora tak aturke jenis multi talenta yus ngene iki. Hebat.